Kadung tresno. Minangkani saking kanca ingkang wonten ing patean. Penjiwaan Mas. Kelanggam kadung tresno iki nek wis kebacut tresno. Tuh Cen. Nah. Disingkur awake dhewe. Ya, dilanjut. Oke. Bapaknya Mas Vicky urung lho, engko mesti ya rene. Baik, ini satu lagu Kadung Tresno ini dengan penuh penghayatan ya, pemirsa. Iya. Harus kan. Bacane sarwa asri ceroba
Monggo Bapak Sugeng rawuh. Nggih. Apa Mas? Wuh, teh ditarik. Kan kurang pahit Mas. Yo. Teh kurang pahit. Waduh, nyerat. Oh, uripe wis pahit. Diserateni. Pokoke diserateni tenan iki. Ya. Nah, Ora Mas, lah wong aku ki lemah lembut kok ngamuk. kan iki nek ngamuk gelem udo. Apa? Sumuk. Oh. Ora ya. Ora ya, aku nek sumuk kipasan ya. Ora. Nek kira-kira sumuk ya adus. Iya. Kok Mas Vicky ya? Oke, agar pas ngono kuwi tenan le ambekan iki jeru kan. Pak. Pacane sarwa asri jroga Kadung tresno lumantar Mbak Indah minangkani saking kanca ingkang wonten ing Patean.